Wong ireng bayunang kanggo ngormati mas pengantin sareng yayu pengantin. Kanggo bos acil, bos acil. Bos acil kanggo mantan tuan rumah. Siapa je? Bos Batu Alam. Oh iya Mamai Alun. Mamai Alun. Sing ananing kedoya. Mamai Alun diajak. Kanggo Nok Nur, Mime Rizky, kanggo Nokpus, Mimie Pia, kanggo Nok Leni sing duwe pindangan. Kanggo mas pengantin sareng yayu pengantin. Kanggo mimi tuan rumah sareng mama tuan rumah sing duwe hajat. Kanggo sing duwe Andi Putra. Adi Putra. Sing duwe Adi Putra. Kanggo calon majikan sing pegagan. Cuma ajeng opat. Kanggo Nok Cindy, Bos Acil. Pak Pia, Bos OGJ. Nok Leni, Nokpus, Masih kanggo Nok Cindy. Bos Acil. Mime Rizky. Kanggo Nok Aas, Astini. Awan sanji begini segini seberapa jambi kajian Semarang putih kulitnya tersebut karane sing anggone ulang walik nang atine. Kanggo Noksi siap ning Taiwan. Nok Leni, Mime Rizky, Nok Cindy. Nokpus, Kanggo sapa ah? Bos Acil. Ora tendas Nok Cindy. sampai sebulan tuntas Sunakan Mas Bowo Kanggo Nok Cindy baik sama. paling sayang Mas Bowo paling eman Mas Bowo paling sayang Mas Bowo sayang Mas Bowo si paling eman Mas Bowo. Nok Dian sing lagi dagang ning kedokan. Noksi Nok siap ning Dian wong Taiwan. kedokan penjual es. Mamai bagus siap raya. Pak Pia, Bos Komedi. Kanggo Nok Dian Mimie Aska. Mimie Aska sing kedokan bunter. Nok Yuli, Nok Cici, Bos Acil. Ibu Haji Nunung. Balik maniling si badan Mimie Ganis, Mimie Ganis. Sambat lingkungan kala capi kala teman sampean sampai edan sejarah Acil opat. Salam. Nok Kaji Ika sing duwe sinar tani. sampai sebulan tuntas silakan sampai beli koluman apa kunci mate apa saking badane kalane apa masih agar baik Nok Cindy. Lagu Papai Ganis sing lagi lagu. Bos Acil sing wilayah. Nok Cici, Nok Yuli Gening. Noksi siap ning Taiwan. Masih kagak nok sini
duwe kedokan